Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mbok Ben. Kowe iki ya ora mikir kok, Gong. Mikir ngapa? Wis kowe ya wis lahir batin jare arep mbantu aku. Ning bareng tak rembug, bareng tak pitung karo Petruk mau, ya, Truk. Awake dhewe iki wis kewanen. Kewanen piye, Tak takon kowe nek ora arep ora arep apa ki jenenge, Truk? Ambuh. Kowe ora arep lahir batin karo aku minggato wae kowe. Ya ora ngono to, Gong, aku ki tresna karo kowe. Tresna ya tresna. Nek ora lahir batin ya minggato kowe. Ora ngrumaja ngene kok mbangun desa. Wis lunga wae kowe muli aku sisan kowe, Tru. Ya ora ngono to, Gong. Ya ora ngono. Awakku ngarani iso ngarani kemanen iki mergo awake dhewe iki ming derajating Panakaman wis wani karo dewa. Mbok Ben. Dewane nek luput ya kudu diwaneni kok. Wis to, wis awake dhewe iki anggere berpegang teguh ya, Tru. Nek ora gedhe ora iso dipegang. Ha iya. TKT awake dhewe iki gedhe. Mula nek gedhe, nek ora gedhe ora iso dicekel TKT awake dhewe kuwi. Ha iya ya, Gong. Awake dhewe kudu berpegang teguh karo prinsip nek awake dhewe bener aja wedi. Nek awake dhewe kleru menyerahkan diri kon ngecek tangane. Ngono wae ya, Tru, ya gampang, Tru. Ora mung kowe kok mung padha karo Gareng. Ora ya aku ki manut ya, Gong. Manut. Piye kowe? Tralala piye? Ya nek jane awake dhewe iki bener. Lah ya bener ya ngewangon aku karo kudu wani karo dewa kae ngewangono. Ya wis. Tombok meneh. Tombok ngopo? Wayangmu bar kegabet kok tombok. Senengane kok ora bersyukur kowe iki. Kowe iki melu aku wis tak wenehi pengayoman. Piye, Tru? Piye iki sidane piye iki? Ya nene dewa medhun diwaneni wae. Piye? Wani ora karo dewa? Wani. Arep awakku kaya ngene kae. Kulin aku ning jaman isih ning Bekasi dhisik le, ning Jakarta, ning Tangerang. Ngantemi wong-wong preman-preman kuwi. Wedhe, ngece kowe. Ngece. Aku arep jaketku sok kaya jaket Jet Li kae. Outfit gentho kae. Outfit gentho. Piye iki basidane piye? Nenek Dewa Medhun tandangi bareng-bareng. Koke Dewa siji krubot pirang-pirang ya, Tru. Ayo. Rasa wedi. Oke. Rekata
Sastu Rama Sidam sikaring bawana langgeng. Lah kok dadi ponokawan-ponokawan padha ngaglah ora mboyan duweni tata krama. Sapa ki, Tru? Kowe sing ngapal karo dewa. Ngarep dhewe iki Sang Hyang Bathara Surya. Arang lho, Tru, entuk jatah Surya arang lho, Tru. Iya. Pol-pole tenor. Iki mau Samsu wah karang sugih ya Samsu. Iya. Sang Hyang Surya, Gong. Nek tak omongi mesti kaget. Ngopo? Sang Hyang Surya ki anake bapak. Weh. Apa, Tru? Heeh. Aku penere nyeluk awake dhewe, Dik. Heeh. Weh, Mas Surya. Mas Surya dengkul kita. Ki anake bapak sing nomor 5, Gong. Mburine Surya ku sapa ku? Sang Hyang Kuwera. Wah, kuweraken. Iya. Ora ngece lho, Gong. Kae diwani kesugihan. Wah, bendahara kayangan kok. Heeh. Sang Hyang Kuwera ki anake bapak. Lho, anake bapak akeh banget. Oke. Ora kabeh apa? Ora. Dewa kok kabeh iki cara ngendi? Sang Hyang Kuwera ki anake bapak sing nomor 2. Wah. Mburine kae Sang Hyang Indra. Wah, sing rebab kok, Tru. Ayo. Klambine ijo Indra, Sang Hyang Indra, Indrajit. Sing rupan pareme kaya becak racing kae sapa, Tru? Wah, kae. Ora ngawur kae ya anake bapak. Apa? Heeh. Kuwi adine Bathara Surya ku ya kuwi. Sapa kok rupane kaya aku? Ayo anake bapak ki sing elek ki ming kuwi karo kowe kok, Gong. Ngece kowe. Kayake rada dewa rada ra waras ya, Tru. Lah ngapa? Aku ikete beda karo kancane kok. Aku deloken Sang Hyang Surya ki ikete ki latare ireng. Kuwera ki ikete latar ireng yoan. Heeh. Indra ki latare biru, pokoke gelap. Nek kae sing mburi dhewe sing rupane kaya toyeng kae. Cangkeme ambune ra jamak-jamak kae. Ikete coklat dhewe kok wis ben. Ya kan dhisik ya ngono kuwi kok, Gong. Heeh, aku ceritani bapak ya ngono kuwi. Anake bapak sing engkel dhewe ki siji kowe, loro Sang Hyang Temburu. Takoni. Sang Hyang Surya. Pancen kepara nyata nala garing. Ayo, endi Ponokawan Bagong bakal ulun banjut ulun lebur ning Kawah Candra Dimuka. Nek sampean arep gendak sikara kali adik kula Bagong nala garing sing ora trima. Petruk kantong bulung sing boten nrimake Bu Kulun. Weh lah. Apa kelakon kendharat tangane Sang Hyang Bathara Surya sumyur kumandamu? Mang maju tabrak tiwul Gunung Kidul Pukulun. Ayo. Padha bengi. Bela dewa mboya kajen sumono ngawan. Ya itu dah, apa? Sawetan bentul. Indra.
mundur, Tru. Aku kok ya mundur. Aku nyelintrut e. Nyentingke tangane Bathara Surya. Mempeng banget kok mung nyelintrut. Empun nek Bagong mau nendi ke mau? Paling wis modar mungsuh Bathara Indra. Iki aku ngantem ora kena lho, Ren. Lah ya kuwi. Aku ya ngantem ora kena. Heeh. Mengko sing tak incer cengele. Cengele Bathara Surya tak incer kok ora iso. Kayake kena ning isih kurang sekilan. Aji rembu sekilan. Kuwi lah kalahe piye? Nganteme dodo medun. Bagong diomong iki ora sah. Ben mati ra sida mbangun desa. Oh, Bagong perange rusuh kok. Lah iya. Grobyak ngapa ngono. Saya. Dewa tandange alon-alon, tandang alon kerubutan kono ya kerubutan kok padake. Lah iya. Amuk Suramrata. Mati weh. Rene yo. Ditampani karo dewa. Maju kita. Oh ya ora kena. Ngantemo. Sak kuasmu. Petro jetane. Tak du garese. Wah. Aku samre kaya Anoman. Menungso ora tatane. Dewa kok ora. Haiya. Ho. Ah. Hut. Hut. Ah. Hui, hai. Hut.
mati kowe. Piye iki kok kena terus iki? Mati. Wah. Antem kok ora kena-kena to. Ayo. Yen to jeneng kita isih warep wani karo panjenengan ulun, mboya bakal iso ngalahke Sang Hyang Bathara sing ngomong sapa aku lumbasmu. Oh. Wah. Lah. Ah. Ayamu suram rata, jayam rata. Manyangaman beda kowe. Pukulan Bathara Pathuk ya pukulan Bathara Temburu. Iya. Menungsa mboya tatanan. Jeneng kita arep wani ngundurake karo Dewa Panakawan Bagong. Kudu manut bakal ulun banjut ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Sita tenan HP-mu lho kowe. Ngopo kowe kok muring-muring, Gong? Gareng nyambut gawe ora jedak mah dolanan HP. Iki sing tenanan to, Reng. Anu truk transaksi rancak. Bisnismu kok neko-neko saiki. Nek sampean arep mbanjut karo adikku Bagong kakangne Petruk sing ora nrimake. Ayo nek kowe arep ora trima terus kowe arep ngopo? Kok iso langsung jengkelang ya, Gong? Dewae kena lara luputing pati, iki ora mati ming semaput. Ah. Nerapane wong dewa ki nganggo aji lembu sekilan, koyoke kena ning isih kurang sekilan. Kuwi mau tak anune Tru. Apa? Paham lah kau. Oh iya ya. Ki regenerasi cepet. Tokno wae. Ndi dewa-dewa liyane, Pak? Oh, amuk Suramarata, Jayamarata. Somboya tatanan. Dasare tilas copet mlayu neng mburi, nyelinthut ning mburiku.
Tak golek kok mbuya ana. Wah. Pancen menungso mbuya tatanan Ponokawan Bagong. Ponokawan Bagong. Janji jeneng kita mbuya ngetok aja takon dosa. Jeneng kita mbuya bakal bisa ngapusi kelawan dayane Bathara Brahma. Ponokawan Bagong. Gata gedhe, gata gedhe. Gata sing gedhe. Selak ilang genine. Wah, isan. Tak gake gelugu kowe. Sikile becik. Ya terus. Caki kok jengkelang. Jengkelang matamu. Bila boro kene iki ngangkat glugu pas nesu kuat marang wis ilang nesune ora kuat kok malah. Mesake. Glugue direwangi ngureng-ngureng wong. Tro irungku tro. Irung debas kok ora. Ngewangi to nang. Mah kesel aku. Waduh. Gong, aku menengo wae. Kudu aku lho, Truk. Aku Gong. Wah. Cawek kono. Gilane kowe iki nak. Iyalah. Cantol apa iki, Gong? Cantol tangan kuwi lho. Wah. Lho. Aan beser. Wis ping 3 mau tak sawang. Anek pijiran kok gendul ngono. Padake wong Aan iki ora juara memasukkan paku dalam botol. Heeh, jarang yo ayo. Kon lomba nglebokke paku nang jero botol malah sing dilebokke baut 19-an. Ayo. Ora sedeng kaya. Bathara Brahma mundur kaya wedi karo genine dhewe. Saya ringke kekuatane dewa. Amuk Suramrata, dewa ramanake prampertangga jiwa. Amuk kayangan Jatra. Ayo. Wah!
ular iblis lanat ponokawan padha mbuya tatanan. Senajan to hitungane kae kadang Sinarawerdi Dewi nanging yen to duweni luput karo para dewa kudu nampa pidana sing sakmurmat. Petro nala garing utamane Bagong jeneng kita wani tekan kene diabut nyawamu. Ngapa ora wedi aku, Kak? Truk, nek mengiki kecil, Truk. Sapa to? Ya Madipati. Kecal kecil diabut nyawamu entek lho, Gong. Cabut-cabut apa? Nek wis rampung tak cabut dhewe kok. Kuncine ngrambyong lho, kuncine ngrambyong. Wah, ngawur. Nerak pacak nerajang berbatang lawan para Jawata. Ya ben awitekno wong. Aku wis wani-wani tenan. Mbok dewa nek dadi pepalangku lek aku arep mbangun kayangan. Rawe-rawe rantas malang-malang butung. Diabut nyawa. Cabutan. Ora iso. Awakku ki lunu padake pangananku sardan kok anggepe apa? Padake ora iso kowe nyekel aku ana njabut nyawaku ora iso. Ora iso ana njabut nyawaku ora iso kowe. Nganti modar nganti mbahmu buyuten dadi bayi meneh ora iso kowe ya Madipati. Ora iso kowe. Wah, trembelane iki. Wah, dewa kok digawe ora kajen mungsuh Panakawan. Nganti boyokku gatel. Wah, rene awe. Kowe genti rang, kowe genti. Kowe luwih lincah awakmu cilik kok. Coba kaya Bagong mau. Iya, kecandak kowe. Ais, ayo Reng, asatu. Matamu. Gareng wis di penghujung aja lho, Truk. Ayo, mung karin dudut iki nyawamu. Ora iso, ayo. Gucek kowe, tanganmu tak gucek. Wit, truk. Ya. Mbok nganti piting tanganmu ora bakal iso nyekel aku. Gusen sing sisen ring. Modar ora. Ora iso nyekel kowe, ora iso nyekel kowe. Wah. Gong nambahi ra gong tambane. Pokoke ben tangane nganti ngubet awake dhewe. Iya. Wah, Petruk iki piye tanganku kok ngancing. Syukur wae lah. Bagong ora ndek luput apa-apa. Arep tok jabut nyawane anggepe apa kowe ra ya. Wah, asem ki tanganku ki. Gareng kemestik terus. Piye iki sapa larang dudut aku iki? Iso ana awakmu cilik nyelip kok reng. Anggepe lah. Wis ngancing dhewe ning kono kowe. Waduh. Pukulun manik maya menika kados pundi pukulun.
ditulungi sik tangane bundel yang ngene malah bablas. Pukulon tindak mriki riyen pukulon. Ah ngono ra ya apik. Wah ngodinonga pukulon. Nuntuna wong aprang jas padha sarsaran wang wis bar dinggo kek kono nah oh lidere teka medhun saka langit tak dlang kuwi wong liya ora duwe lho Gong ora duwe pengendang liyane ora duwe apa sekarang tak delang ratu. Ya mengano apa? Ya meng ragile Teletubbies. Lho, ragile Roni. Wah. Ragile Teletubbies ki po kok Roni. Wis temen ngowe to? Mas Nomo Sidam sing bauna langgeng. Pukulan manik maya. Iya Panakawan Bagong. Ayo yen to jeneng kita pancen berguguk ngutawaton mboyaken ulun kandhani. Wektu dina iki ulun bakal banjut kelawan jeneng kita. Nek pancen kula luput mang banjut mang cemplungke teng kawah. Dasar kula dereng atus. Mang cemplungke teng kawah mboten apa-apa kula. Nek kula mboten lepat ya ampun mang lepatke. Guntur geni guntur angin sirnakno Panakawan Bagong guntur. Nalika semanten kalwaning jagat gaweaning para dewa. Wujuding guntur geni guntur angin nempuh anggening Sang Lurah Bagong. Kalwaning jagat gaweaning para dewa. Mboten ajur raganing Sang Lurah Bagong nanging kepara datan kasat netra datan uninga Sang Manikmaya wau. Pilah menungso mboya tatanan Panakawan. Jeneng kita malah ngumbar kadigdayan dume jeneng kita kuwi atmajane Kakang Ismoy. Malah dadi mboya kasat netra. Tru, aku ora ketok apa ki? Ora ketok iki. Gong. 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 Gong, ora edan lho kowe, ora edan lho kowe. Ora ketok kaya sorry. Ora ketok tenan lho ki. Heeh. Pengilan truk, pengilan. Wejian. Ha tenan wah gleleng iki ya. Astunggur sidem sikaring bauna langgeng. Panakawan Bagong aja edan. Ora edan kepiye? Aku ora edan. Truk pendirangan truk. Panakawan Petruk iki kaya mangkene iki kepiye Panakawan? Kirangan kula dhewe ya ora dong. Lho. Tak gaene wirang Petruk. Ha iya. Nah, enak ora tak kayane diwa ku senengane sapa? Mlayu truk tututono. Mbok nanti Bagong lho aku kuwi gur isaku ndelik lho iki. Nek nanti Bagong mlotroke kathokku ae. Lah edan Kakang Narada mriku kados pundi Kakang? Ora Narada ora ngewangi kowe. Lho.
Terus aku ituman iki lho ngapa? Bathara Guru anu mengkorok. Aku nirokke piye aku ya ora ro wong kira ketok. Panakawan Bagong ana ngendi wae dunung kita ulun boya priksa ana ngendi. Sartane ulun boya bisa mangerteni kelawan. Oke jeneng kita ana ngendi ya sasar susur omongane. Panakawan Bagong jeneng kita aja edan. Yen to ngasih jeneng kita ngobrak-abrik. Sisan sing siji Kakang Semar menika kados pun. Ana adine disaruk. Lah wis ketok to, Gong. Wis. Tok apake? Ming tak cekel tangane. Panakawan Bagong jeneng kita. Mboya nuduhke ana ngendi papan kita, tak ngagi kothang-kathung ngono kuwi tangane tak cek ngene iki. Terus pukulan Bathara Guru ngewel. Sing siji rekane arep anu miting tanganku tak ngenekke genti. Terus tangane tak anu truk jempole apa tak slempitke. Tak slempitke piye? Ngene iki lho. Dadi kae mau posisi mlayu ngene tangane ngene. Nantah edan ngono. Ha piye iki kanane wis tentrem iki. Wis ben matur Bapak ya. Matur Bapak. Pak pun tentrem Pak. Rene dole. Menungso mboya tatanan ana dewa mboya kajet. Iyalah Kakang Semar Atmaja kita kok teko kaya mangkono Kakang Semar Durga Permoni panjenengan ulun Kang Prapta Permoni.